Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwwata illa billah ba'da. Para bapak ibu jamaah Masjid Al-Mubarok yang dirahmati oleh Allah, kita lanjutkan kajian kita bahwa bulan Ramadan, bulan yang mulia yang oleh Allah yaitu dipuji di dalam Al-Quran dengan kemuliaannya, yaitu dengan pujian Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan yang mulia yang di dalamnya diturunkan Al-Quran. Yang Al-Quran itu mengandung petunjuk bagi manusia, hudal linnasi, petunjuk di dalam mengamalkan pokok-pokok agama. Jadi mulai pokok-pokok agama, kita bertuhan satu, kita sholat wajib, ibadah haji, puasa Ramadan, itu semuanya tercantum dalam Al-Quran. Jadi mengkaji Al-Quran itu supaya kita tahu isi dari kitab kita yang oleh Allah diturunkan pada bulan Ramadan, yaitu Al-Quran. Wa bayyinatin minal huda, termasuk Al-Quran menjelaskan cabang-cabang amalan agama. Di cabang-cabang amalan agama itu juga dijelaskan dalam Al-Quran. Wal Furqan, Al-Quran diturunkan sebagai pemisah antara yang hak dan yang batil, antara kebenaran dan kesalahan itu ada, yaitu diterangkan di dalam Al-Quran. Lajeng Bapak Ibu, jadi di dalam bulan Ramadan adalah ada dua kemuliaan bulan Ramadan itu, satu turunnya Al-Quran, dua ada malam yang mulia yang dikenal dengan malam Lailatul Qadar. Allah berfirman pada Nabi Musa, qala ta'ala li Musa salam, Allah berfirman pada Nabi Musa, ini a'taitu ummata Muhammadin nuraini. Aku memberi pada umatnya Muhammad dua cahaya. Kaila yadhurrahum dzulmatani, supaya tidak akan terjadi dua bahaya. Jadi kula panjenengan, kita itu sebagai umat Nabi Muhammad diberi dua cahaya yang supaya tidak terjadi bahaya dua kegelapan. Jadi dua kegelapan supaya enggak terjadi bahaya. Faqala Musa, maka Nabi Musa berkata, man nuroni ya Robi, dua cahaya itu apa wahai Tuhanku yang kau berikan pada umat Nabi Muhammad? Faqala ta'ala nuru Ramadan, dua kegelapan itu adalah, dua cahaya itu adalah cahaya bulan Ramadan, wa nurul Quran, dan cahaya baca Al-Quran. Cahaya bulan Ramadan, ada puasa, ada amalan-amalan sunnah di dalamnya. Cahaya Al-Quran, kita disuruh banyak membaca Al-Quran di bulan Ramadan. Lano Al-Qur'anu war Ramadan yasfa'ani li sahibihima. Bahasanya Al-Quran dan Ramadan akan menolong bagi orang yang mau mengamalkannya atau yang mempunyai amalan dengan Al-Quran, yang mempunyai amalan di bulan Ramadan. Lalu Nabi Musa berkata, faqala Musa wa ma dzulmatani ya Rabbi, dua kegelapan itu apa wahai Tuhanku? Maka jawab Allah, qala ta'ala dzulmatul qabri wa dzulmatu yaumil qiyamah. Kegelapan yang ada di kubur dan kegelapan di hari kiamat. Lek petenge neng donya mawon golek napa niku cari lampu sik iso, tapi lek kegelapan di kubur sing iso madangi menerangi kita di kubur hanya amal-amal kita. Yang bisa madangi, menerangi kepada kita di hari kiamat itu adalah termasuk napa niku ibadah kita sendiri. Ngoten. Al-Qur'an yang akan mensafaati, menolong kita, dan Ramadan, amalan-amalan Ramadan itu yang juga akan menolong datang kita. Nah, di dalam bulan Ramadan niku termasuk nggih menika ada amalan-amalan yang sunah ya, seperti sholat raweh yang kemarin sampai malam yang ke-10. Lajeng amalan sunnah berupa sholat raweh malam yang ke-11 nopo manfaate? Wa fi lailati hadiyata asyrata yukhraju minad dunya kayaumin wulida min batni ummihi. Pada malam yang ke-11 kalau kita melakukan sholat taraweh, maka oleh Allah akan dikeluarkan dari dunia seperti bayi yang dilahirkan ibunya. Niki digoleki di luar Ramadan ndak enek. Eneke ketika malam 11 di bulan Ramadan. Ketika pengen meninggal dunia, nggak nggawa dosa, maka kon ibadah di bulan Ramadan pada malam yang ke-11 sholat raweh. Niki keutamaannya nggak bisa dicari di luar bulan Ramadan. Ngoten. Makanya wong sing tekun ibadah itu napa niku cara mati iki luwih penak. Luwih demen. Dadi wong mukmin yang ahli ibadah niku lek mati luwih seneng. Lah, napa kok luwih seneng? Lah, wong mati iki wis gak ngamal, mek karek menikmati amalnya. Gak nggawa dosa. Sing marai susah ki lek nggawa kesalahan, ngoten. Dadi napa niku seperti ketika dikeluarkan dari dunia oleh Allah, dimatikan, maka orang itu sing sholat tarawih malam yang ke-11 seperti bayi yang dilahirkan dari perut ibunya, ndak nggawa dosa. Ngoten. Wa fi lailatis tsaniyata asyrata ja'a yaumal qiyamati wajhuhu kal qamar lailatal badri. Lalu pada malam yang ke-12 besok di hari kiamat datang dengan wajah yang berseri-seri seperti malam bulan purnama. Orang bangkit dari kubur niki rupane reno-reno sesuai sesuai dengan perilaku-perilaku ketika di dunia. Enek sing rupane kaya kethek mergo saking rakuse. Enek yang rupane kaya macan kukune dawa-dawa, tukang grawuki kancane, tukang grawuki tanggane. Jadi sesuai dengan perbuatane masing-masing. Enek sing wajahe seperti anu bulan padang, dadi uwayu, dadi ganteng. Niku sing gelem salat tarawih pada malam yang ke-12. Ngoten. Kuwi fadilahe ngoten. Wa fi lailati tsalisata asyrata ja'a yaumal qiyamati aminan min kulli su'in. Pada malam yang ke-13 maka Allah akan memberikan rasa aman besok di hari kiamat dari segala kejelekan. Jadi besok di hari kiamat orang itu akan saling nuntut. Ngoten. Jadi al akhillau yauma idzin ba'dhum li ba'din adu illal muttaqun. Saudara-saudara, konco akrab, dulur, suami, istri, orang tua, anak akan saling nuntut, saling menyalahkan. Sing gene gawe kesalahan, saling menyalahkan. Illal muttaqun, kecuali orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa tidak akan saling nuntut. Ngoten. Wong bisnis, bisnisnya ndak tek apik, saling nuntut. Dulu kamu curang, wah sitoke dulu kamu curang. Kecuali orang bertakwa tidak akan saling nuntut karena ndak pernah berbuat kesalahan terhadap saudara-saudaranya. Salat jamaah, ngoten iki ape nuntut piye? Dhisik. Awakmu nyepak aku ora enek ngoten. Dulu kamu curang terhadap saya ketika sholat jamaah, ndak ada. Sing enek adalah saling menuntut bagi orang yang tidak bertakwa. Genah niku teng Al-Qur'an, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Bahwasanya para saudara-saudara dulur itu semuanya besok akan jadi musuh, ngaduun musuh, إلا المتقين, kecuali orang yang bertakwa. Ngoten. Lah, mula bagi wong sing bertakwa yang sholat tarawih di malam yang ke-13, besok di hari kiamat datang dengan keadaan aman, tidak ada tuntutan. Ngoten. وفي الليلة الرابعة عشرة جاءت الملائكة يشهدون له أنه قد صلى التراويح فلا يحاسبه الله يوم القيامة. Pada malam yang ke-14 maka Allah mendatangi datang kulo panjenengan, bahasanya kulo panjenengan sami sedang sholat taraweh. Di malaikat datang panjenengan ketika panjenengan sholat taraweh di malam yang ke-14. Dan tidak akan nopo niku, Allah ndak arepe menghisab. Ya minimal diringane hisabe ketika nggih menika salat taraweh pada malam yang ke-14. Jadi hisabe ringan, didatangi malaikat, malaikat itu mendatangi pasti mendoakan kebaikan. Senengane malaikat ngoten niku, mendoakan kebaikan bagi orang yang selalu berbuat baik. وفي الليلة الخامسة عشرة تصلي عليه الملائكة وحملة العرش والكرسي. Pada malam yang ke-15 maka malaikat mendoakan kepada orang yang sholat raweh. Malam yang ke-15 malaikat ndongakne neng kula sami, mendoakan, memintakan rahmat yang besar bagi wong sing bertakwa ngoten niku yang sholat taraweh di malam yang ke-15. وفي الليلة السادسة عشرة كتب الله له براءة النجاة من النار وبراءة الدخول في الجنة. Pada malam yang ke-16 maka Allah akan membebaskan catatan, membebaskan napa niku, membebaskan dari neraka. Jadi catatane wong napa niku kita, bahasanya enek catatan calon ciloko niki oleh Allah akan dihilangkan, dibebaskan dan akan diberi kebebasan untuk masuk surga. Bebas songko catatan neraka, lalu bebas untuk masuk surga. Tidak bisa diperoleh kecuali yaitu beribadah sholat taraweh di malam yang ke napa niku, di malam yang ke-16 niku. Jadi diwehi kebebasan mlebu swarga, dibebasne saka neraka. Ngeten iki kenek digoleki hanya di bulan Ramadan. Mula bulan Ramadan masuk cahaya bagi umat Nabi Muhammad. وفي الليلة السابعة عشرة يعطى مثل ثواب الأنبياء. Pada malam yang ke-17. 17 nggih ndekne dalu. Ketika sholat raweh oleh Allah akan diberi nggih menika pahala seperti pahalane para nabi. Jadi ingin cari pahala seperti pahalane para nabi di luar Ramadan tidak ada. Enek di dalam bulan Ramadan, cukup murah sholat raweh pada malam yang ke-17. Pas malam 17 ki turunnya Al-Qur'an. Ngoten, turunnya Al-Qur'an. Kuwi malam 17. Napa niku 17 Ramadan itu adalah termasuk dulu pernah terjadi perang Badar niku pas 17 Ramadan, dimenangne oleh pasukan Nabi. Orang kafir pasukannya 900, pasukannya Nabi hanya 300. Ini perang Badar, menang 17 Ramadan. Lalu malam Lailatul Qadar mulia pernah diturunkan pada 17 Ramadan. Al-Quran pertama kali. diturunkan kepada Nabi Muhammad ya pas bulan Ramadan, 17 Ramadan. Indonesia merdeka 17 Ramadan. Nggih ta? 17 Ramadan. Nah, Ramadan berkah ngoten niku. 17 Ramadan. Nah, niku wong Islam menang, ngoten lho. Jadi 17 Ramadan kemerdekaan Indonesia, 17 Agustus, 17 Ramadan. Ngoten. Cara cara 1 Januari ini wah tansaya ndak karu-karuan ngoten. Campur napa niku, campur tahun baru, campur anu. Nah, 17 Ramadan. 17 Agustus, 17 Ramadan. Jadi pada malam ke-17 Allah memberikan keutamaan bagi umat Nabi Muhammad nggih menika, bagi yang sholat tarawih pahalanya seperti pahalanya para nabi. Wa fi lailati tsaminata asyrata nada malakun ya Abdallah innallah radhiya anka wa an walidaika. Pada malam yang ke-18 wau dalu, tadi malam, malaikat memanggil, mendoakan kepada orang yang sholat tarawih di malam yang ke-18, yaitu bahasanya akan mendapatkan ridho, seneng songko Gusti Allah bagi orang yang sholat tarawih di malam ke-18, wa an walidaika, dan orang tuanya pun juga akan mendapatkan ridho dari Allah. Jadi ridhane Allah terhadap orang tua kita niki ora kok terus diselameti 7 dinanan, 3 dinanan. Ndak hanya itu. Sing dadekne bahwa orang tua kita bisa diampuni, diridhani Gusti Allah. Ini lek putrane gelem sholat raweh malam yang ke-18. Ngoten. Jadi terutama iki kok putra, tandurane wong tua niku. Lah, sing tukul kadang-kadang tanggane, putrane enggak tukul blas, sing tukul kok tanggane, jadi sing ndongakne tanggane. Lek tukul, jadi dari anak itu, dari anak, dari orang tua niku wau, maka akan niku. Jadi mendapat ridho dari Allah kita ini ketika bisa dicari pada malam ke-18 dari bulan Ramadan, orang tua kita mendapat ridho ngapura, ini lek putrane gelem, yaitu sholat tarawih malam yang ke-18, ngoten niku. Wa fi lailati tasi'ata asyrata yarfa'ullahu darajati fil firdaus. Malam yang ke-19 Allah akan memberi napa niku, Allah akan mengangkat derajatnya besok di surga. Lho, jenengane wis gadah swarga, wis ket dhisik. Ngoten lho. Wis ket 100 umur 20 dina iki wis dijatah swarga. Ngoten. Saiki mek karek nglakoni, ya wis mek karek nyaur dengan ibadah niku. Yo ora usah kuwatir. Semua umat Nabi Muhammad niku akan napa niku, akan masuk surga. Iki ngoten. Jadi kula jenengan mesti duwe swarga. Lah, di dalam surga niku tingkate rena-rena, 1 sampai 100. Niku ning swarga ngoten niku tingkate. Lah, sing tingkatane 1 mundak ning tingkat 2, mek berkah gelem salat raweh malam yang ke-19. Iki ngoten. Lah, mula napa niku, umat Nabi Muhammad iki duwe kelebihan. Contohnya niki lho. Kalau Nabi Nuh 900 tahun dakwah, entuke umat mek 80. 100 tahun 80. Nabi Muhammad berdakwah selama 23 tahun, umatnya sampai nang Masjid Mubarok. Ya, niku kelebihane ngoten. Umure pendek-pendek tapi diwehi waktu yang begitu mulia ketika beribadah niku adalah bertepatan waktu yang mulia itu seperti ibadah 1000 bulan. Umat Nabi Muhammad umure sing minimal ya mek 83 tahun punjul 4 wulan atau sak ngesore niku. Mula 1000 bulan itu sama dengan 83 tahun punjul 4 bulan. Kuwi lek ibadah ngoten. Mergo umure ndek-ndek. Kepengen Nabi Muhammad niku seperti napa niku, umatnya seperti nabi-nabi dulu, ibadahnya wakeh. Tapi umatnya nabi-nabi dulu ibadahnya akeh sampai 1000 bulan. Lah, ngoten niku pahalane niku banding dengan umat Nabi Muhammad yang hanya sesaat beribadah di malam Lailatul Qadar. Ngoten. Dulu lek rung enek 1000 wulan belum bisa dikatakan ahli ibadah. Kula jenengan lho ibadah enek setahun. Subuhan 5 menit. Duhur 5 menit, asar 5 menit, maghrib 5 menit, isak 5 menit. Dipengne, peng selama hidup ora enek setahun. Jadi cara umure 70 tahun ibadah ki ra enek setahun. Lah iya mek 5 menitan. 5 menitan pol pol 10 menit, pol 20 menit. Nah, niku. Lah, tapi walaupun dengan waktu yang singkat niki adalah nggih menika diberi kemuliaan, pahalanya itu lebih banyak daripada ibadah 1000 bulan. Kalau melihat dari situ bahwa Nabi Nuh umurnya sampai sakmono, sampai Nabi Nuh itu umurnya 950 tahun. Lek dakwah 100 tahun. Hanya mendapat umat 80. Nabi Muhammad berdakwah 23 tahun, umatnya ribuan. Niki berarti manusia niku derajate amale niku beda-beda. Dereng mesti wong sing napa niku sing manggene penak, ibadahe wanteng, terus entuk akeh urung mesti. Ngoten, belum tentu. Jenengan ibadah mek cukup teng mriki dengan ikhlas entuk akeh, iso uga ngoten. Contone niku wau lho. Dakwah 100 tahun ini medine lek ganjarane sak umbruk, umate sak umbruk, akeh ngoten. Mek 80 kuwi Nabi Nuh ngoten. Nabi Muhammad dengan waktu yang sedikit mek 23 tahun umate wakeh. Wong ngamal akeh niku rung mesti lek entuk nilai akeh. Lek jatahe swargane tingkate anu 5 misale, kaya sik terus enek neh wong dhewe swarga tingkate 10. Lek amal biasa. Ngoten. Lek amal biasa nilaine akeh sing tingkate 10 ngoten lho. Ngoten niku. Jadi tiap manusia tidak sama. Niki mboten kok terus kula ngendon-endoni, wah, saiki lek ngamal biasa ae, mboten ngoten. Jenengan sing sregep ya panggah sregep. Ya mong perbedaannya ngeten, tergantung manusianya, kebersihan hati seseorang. Ngoten. Kebersihan hati seseorang niku sangat nggih menika sangat napa niku membantu tentang kualitas ibadah. Jadi wong ibadah niku iso nilaine dhuwur mergo atine resik. Pun to jenengan teng mriki ibadah teng masjid ngriki to. Wis masjide mek ngene iki. Terus teng ngriku dengan hati yang bersih niki ngungkuli wong sing ibadah neng masjid-masjid sing wah apik-apik ngoten niku. Jadi ngoten niku. Dilambangne dengan niku malam Lailatul Qadar. Amal setitik nepati itu adalah sama dengan beramal lebih baik daripada beramal 1000 bulan ngoten niku. Malam yang ke-19 akan malam ke-19 akan diangkat derajatnya besok di surga. Tiap manusia derajatnya ning swarga ndak padha. Kabeh penak, tapi penake mboten padha. Penake wong sedekah karo penake wong ahli zikir wis beda. Penake wong ahli tauhid. dengan penake wong ahli ngamal sudah berbeda. Ngoten. Jadi meh padha neng donya ngoten lho. Tiang niku kebahagiaannya berbeda-beda. Ngoten. Lajeng wa fi lailatil 'isrin, pada malam ke-20, yu'ti tsawaba syuhada wa sholihin, maka Allah akan memberikan orang yang sholat tarawih pahala seperti pahalane wong mati syahid lan pahalane wong kang soleh. Wong soleh niku kon ngancani. Kaping telu, wong kang soleh kumpulono. Kenapa kok disuruh kita berteman dengan orang yang solih? Mergo wong sing apik niku akan nukulne apik. Contohnya ngeten. Contoh, kalau kita ini berteman dengan kejelekan, kita akan mendapatkan kejelekan. Wong mati niki lek mati digawa neng kuburan, ditutne karo perkara telu. Siji, ditutne keluargane karo tanggane. Niki bar ngoten balik gah katut dipendem wegah. Tanggane wegah kon mbaturi wegah, balik, keluargane balik, bojone kuwi lho sing ketika hidup makan sepiring berdua, mbasa bojone dipendemne ya balik gah kon baturi. Loro, sing balik adalah bondone. Pitike go balik neh. Jarik sing nggih kemul neng bandosa go balik neh. Ngoten. Sing gak balik napa? Amal. Amal iku sing baturi kula jenengan sami. Mula tiap-tiap manusia itu akan dilindungi dengan amal-amal baiknya sendiri. Sedekah jenengan, lek maca Quran, napa niku lek puasa, lek haji, lek umroh, kuwi sing ape melindungi. Oleh Allah akan dirupakne sesuatu sing melindungi, nyenengne ning kula sami. Lah lek kanca ning kuburan terus ngamal elek ngoten baya cilaka malah, ngoten. Kuwi ning kuburan niku lek kancane elek, amal elek niku enggak penak. Kula jenengan duwe kanca apik, ning ndi ketulungan. Tapi lek duwe kanca elek, ning ndi mesti dilarani, dicurangi, ya ora penak ngoten. Lah, napa niku termasuk pahala yang bisa diperoleh di dalam bulan Ramadan, malam yang ke-20 niku seperti pahalane wong mati syahid lan wong sing solih-solih. Mula wong sing solih niku mesti pahalane akeh. Lan kon ngumpuli, kumpulono. Wong sing solih itu srawungono. Wong sing solih itu temanilah. Tapi sing paling gampang nular kuwi lek kejelekan, Pak. Su'ul khuluqi yu'di, akhlak sing elek niki mudah menjalar. Ngoten. Kal jamri yudha'u fayahmudu. Jadi kal jamri yudha'u firramadi fayahmudu, seperti mawa diuruki karo awu. Gampang mati. Wong apik, sing apik siji, sing 10 elek. Iki sing apik ini mesti kalah. Ndak ketok suarane ngoten. Wa fi lailati hadiyata wa isrin banallahu baitan fil jannah minan nur. Pada malam yang ke 21 bagi yang sholat tarawih akan diberi pahala seperti pahala akan dibangunkan rumah di surga sangka cahaya. Neng swarga niku ada swarga ki an amba to, Pak. Dadi swarga ki karo langit bumi dibeber dadi siji, isih amba swarga. Mulakno kenikmatan surga itu diberikan neng akhirat. Lek dikekne neng donya niku gak sedeng donyane. Lah donyane nggih ada hartane jenengan ndak sedeng kok jan. Nah, terus kemuliaan di akhirat diberikan di akhirat termasuk yaitu akan dibangunkan rumah di surga. Sing sholat tarawih pada malam yang ke-21. Wa fi lailatis saniyata wal isrin. وفي الليلة الثانية والعشرين جاء يوم القيامة آمنا من كل غم وهم. Pada malam yang ke-22, malam 22 sholat raweh, maka besok di hari kiamat datang dengan aman, tidak susah, tidak susah, tidak sedih. Mergo di tiap-tiap di hari kiamat niki wong teko ki sedih, Pak. Dilambangne dina kiamat niku lho, lek bar Ramadan Idul Fitri niku, dilambangne niku. Wong budal salat Id bahagia, ya enek sing susah. Sing bahagia jajane wis nyepak. Putra-putrane kabeh slamet. Duwe sangu akeh nggih nyangoni putune bahagia. Wong budal salat Id enek sing susah. Engko kancane genduren ndak iso genduren, isin. Gek sesuk wayahe bayar angsuran, duit rong enek. Anake wae kirim ndak kirim, adik ndak balik pisan. Wah, enek sing ngoten. Sok neng dina kiamat nggih ngoten niku. Enek sing gak budal. Jadi mek meneng neng akhirat niku ngoten, dina kiamat. Enek sing mek ndelelek menenge mergo blas gak duwe kebaikan. Isine mek sing kesengsaraan. Lah, sing salat raweh malam yang ke-22 جاء يوم القيامة آمنا, datang di hari kiamat besok keadaan aman. Kita itu akan didatangkan di hari kiamat aman, tidak susah, tidak sedih, ngoten. Wi mek kena digoleki lek pas Ramadan malam yang ke-22. وفي الليلة الثالثة والعشرين بنى الله له مدينة في الجنة. Pada malam yang ke-23 Allah membangunkan rumah di surga. Jadi berarti jangan wis entuk swarga, luweh penak nang swarga lek dibangunne omah. Ngoten lho, dibangunne omah. Ibarate entuk kamar, entuk omah gedhe apik ditambahi kamar, sing kamar kuwi dihiasi apa, ngoten lho. Urusan akhirat tuh nggak kena dibandingnya dengan di dunia. Ngoten. Mergo napa? Urusan akhirat ki luwih cepet, Pak. Luwih cepet, nggak luwih lambat. Luwih cepet bagi wong sing mulane ngeten. Wong salat. Salat ki ya enek sing cepet, enek sing ora. Lek masalah ati kula jenengan sami, iki kan cepet lah. Jadi cara ning Gusti kan cepet. Ati kula sami arep budal nang alun-alun wis iso nggambarne. Sik ape budal wis teko kono, Pak. Tapi sikile kan sing anu, sing dadak mlaku sikile. Lah, mula ngeten. Salat iki kadang-kadang ya cepet, Pak. Cepet, traweh nek cepet ngoten nika. Mboten napa-napa, sing penting syariate bener. Lah, timbangane selak digodha setan, pumpung setan rong godha ndang-ndang ae. Ngoten. Jadi enek yang cepet, enek sing kalem, sesuai dengan kesenengane. Tapi lek masalah akhirat, hati kita terhadap akhirat niku cepet. Hati kita sambung ning Gusti Allah ki cepet. Jadi cepat sekali. Mulane enek salat sing cepet. Ngoten. Kanjeng Nabi niku kadang-kadang lek salat ya cepet, kadang-kadang ya kalem. Ngoten. Lah, kula jenengan sami ya ngoten, sesuai dengan situasi. Salat kebulet terus malah dikualem-kalem ceblok neng nggen malah ngoten. Dadi lihat situasi. Salat salat ditangisi anake malah dikualem-kalem. Sing rada cepet ae. Dadi anake gek ndang di napa niku? Gek ndang ditandangi ngoten. Dikualem-kalem. Lah, niku justru mboten apik. Anak nangis iki ya butuh perhatian ngoten lho. Ngoten niku. Jadi sesuai selerane jenengan. Lajeng malam yang ke 24 كان له أربع وعشرون دعوة مستجابة. Bagi orang yang sholat taraweh di malam ke-24 mempunyai. Napa niku mempunyai arba'un wa isruna, 24 doa yang dikabulkan. Jadi pengen mula ngeten, pada malam yang ke-24 jenengan lek nyuwun sing akeh. Mergo panjenengan oleh Allah wae kelebihan punya doa 24 macam sing bakal dikabulne. Ngoten. Jadi bakal dikabulne. Jadi kana lahu arba'un wa isruna da'watan mustajabah. Jadi punya doa 24 macam doa yang dikabulkan oleh Allah bagi sing sholat taraweh pada malam yang ke 24. Ngoten. Sing ngabulne donga ki Gusti Allah. Mboten kok gaya-gayane kula sami. Ngoten. Tapi ngeten, Bapak Ibu, doa ki enek sing diucapne, enek sing boten. Sing boten diucapne adalah seperti kita wudhu. Wudhu itu ngandung doa. Mulai basuh muka, niki ngandung doa. Makanya pakai air, banyu ki nggih nyuceni, Pak. Kena nggih nyuceni najis, kena nggih nyuceni reget, kena nggih nyuceni dosa. Wudhu kok nyapa gawe banyu, nggih nyuceni dosa. Seandainya mata batin kula jenengan sami iki didudohne bekas air wudhu ki, bah, ndak karu-karuan, kimplek-kimplek campur dosa ngoten niku. Untung kok ndak didudohne lho. Cara didudohne kula sami nggak doyan mangan. Bar wudhu terus aire kimplek-kimplek isine dosa sing menjijikkan, ndak doyan mangan. Kuwi cara diketarakne ngoten. Maka teng riku atas rahmate Gusti Allah, kasih sayange, kita nggak diperlihatkan neng dosa kita. Ya mek kroso, kroso. Lah, dengan cara diampuni dengan wudhu. Basuh muka, basuh kaki, basuh ngusap sirah, basuh nopo tangan, semuanya, dan tidak bisa diampuni kecuali dengan berwudhu. Jadi enek dosa sing nggak kena, nggak terampuni dengan sholat raweh, terampuni dengan wudhu. Ada dosa sing iso diampuni dengan haji, enek dosa sing terampuni dengan umroh. Sing dosa terampuni dengan umroh, ndak kena, Pak, ditobati. Kenake jenengan kudu umroh. Ngoten niku, enek dosa sing bisa diampuni dengan sholat raweh. Ada dosa yang bisa diampuni dengan puasa Ramadan. Jadi ngoten niku. Wis, semuanya ibadah kita adalah untuk meminta ampun neng Gusti Allah. Jadi ngoten niku. Kok sampun siang? Di telas nih. Wah. Lajeng wa fi lailatil khamisati wal isrin, malam yang ke-25, yarfa'ullahu anhu adzabal qabri, Allah akan menghilangkan siksa kubur. Kuwi lek gelem salat tarawih malam yang ke-25. Kuwi pas malam Lailatul Qadar barang ngoten niku. Malam ke-25. Iki Kemis iki kaya anu ta. Lek Kemis biasa jatuhe napa? Malam Lailatul Qadar. Enek rumuse ta nggih? Enek rumuse. Anu mawon benjing minggu ngajeng. Tapi yang jelas siksa kubur akan hilang, ndak mek dislameti. Lek gelem salat tarawih malam yang ke 25. Ya ngoten. Yarfa'ullahu ta'ala anhu adzabal qabri, Allah akan mengangkat, menghilangkan siksa kubur. Siksa kubur banget larane. Saya ngoten. Nek nggih nyanyian ae itu bisa hilang sholat taraweh malam yang ke-25. Ngoten. Lajeng wa fi lailati sadisati wal isrin, malam yang ke-27 26, yarfa'u ta'ala yarfa'ullahu lahu sahaba arba'ina aman. Allah akan nopo niku mengangkat. memberikan pahala selama 40 tahun. Lelek nopo orang itu hidupnya seenek 40 tahun, 40 tahun sik diwehi pahala. Nek berkah gelem salat tarawih malam yang ke-26 ngoten. Wa fi lailati sabi'ati wa isrin, pada malam ke-27, jaya yaumal kiamati asirat kal barqil khotif. Jadi besok di hari kiamat ada jembatan di atas neraka jahanam namanya Asirot. Nah, bagi orang yang sholat tarawih di malam yang ke-27 niki solek nyabrang kaya dene barkun kilat khotif sing nyamber cepet banget. Tiap manusia nggak podo, Pak. Enek sing mlakune ngesot, enek sing mlakune gawe sirah, enek sing bambang jungkir, enek sing ndlosor kaya ula, enek sing napa niku, enek sing ndodok, enek sing kaya kilat. Iki ngoten niku. Padha karo ning donya niku lho. Enek sing pak motor banter wes. Enek sing ning kono pak motor ra iso. Mergo lumpuh. Enek sing ning kono napa niku mergo enggak duwe sikil. Nah, sok neng asirat ngoten niku. Lah, orang yang sholat tarawih di malam yang ke 27 niku cepet banget kaya dene kilat. Jadi cepete kita di atas sirat untuk lewat, enek sing mergo wudu, enek sing mergo gelem jamaah, enek sing mergo teng riku nggih menika salat tarawih pada malam yang ke-27. Ruwono jalan kebaikan ki ruwono ngoten. Wa fi lailati saminati wal isrin, pada malam ke-28, yarfa'ullahu lahu alfa darajatin fil jannah. Allah akan memberikan yaitu 1000 pangkat di surga. Oh, neng donya ki lah nek pangkate profesor, doktor, insinyur, SH, wah senorno. Kuwi neng donya. Neng akhirat 1000 pangkat akan napa niku dipenuhi oleh Allah lek salat tarawih pada malam yang ke-28. Wa fi lailati sabiati wal isrin, pada malam ke wa fi lailati tasiati wal isrin, pada malam yang ke 29, atau ta'ala sab'a fi hajatin makbulatin. Allah akan memberikan bagi yang salat tarawih malam ke-29 kaya pahalane 1000 haji dan umroh yang diterima. Lah kanggene wong sing gak iso kaji bagi orang yang nggak bisa ibadah haji. Jadi Gusti Allah niku adil lho, Pak. Jadi orang sing teng riku lek ibadah haji dosane di ngapura. Nah, haji mabrur. Lagi sing gak iso kaji apa ya nelongso. Akhirnya kalau Gusti Allah dijoli salat tarawih malam yang ke-29. Ngoten. Jadi orang itu akan banyak beramal semakin banyak pahalanya. Jenengan bisa ibadah haji karo Gusti Allah di ngapura dosane, terus salat tarawih, tansaya ampunane Allah itu adalah luwih luas. Ngoten, luwih luas. Jadi orang semakin banyak diampuni oleh Allah akan semakin ombo swargane karepe ngoten. Wa fi lailati as-salasina, malam yang ke-30, ya qul ta'ala ya abdi kulaman kul min thimaril jannah wa tasil min ma'i salsabil wasrob minnal kausar ana rabbuka wa anta abdi. Pada malam ke-30 maka Allah berfirman, hai hambaku, wes sok lek nang swarga mangano buah-buahane swarga, adusa ning swarga dari air salsabil, ngoten. Minumo ning swarga dari telaga Kausar. Aku adalah Tuhanmu wa anta abdi, dan kamu adalah hambaku. Malam yang ke niku berarti wong iki dipersilahkan, disambut karo Gusti Allah, dipersilahkan kon enak-enakan ning swarga. Ngoten. Lah wong sing gak duwe ngamal apik niku akan repot karo siksane. Kalau di dunia repot dengan kemaksiatannya, akhirnya ketika di akhirat repot dengan seksanya. Orang yang beriman ketika di dunia repot dengan ibadahnya, ketika di akhirat repot dengan kesenangannya. Enggak repot, seneng ngoten niku. Cekap semanten. Napa? Nggih. Terkait sholat tarawih, ketika kita sholat tarawih terus batal, katakanlah kita wudhu, akhirnya kita tertinggal 4 rakaat, apakah kita nanti harus ganti atau tidak? Oh, ngaten. Ngeten. Kalau sholat tarawih niki kudu 20, Pak. Tarawih ki maknane pira-pira lerenan. Mula lek neng Madinah dulu Imam Malik ki 36 rakaat. Lalu neng Irak zaman Umar bin Abdul Aziz 48 rakaat. Ngoten, 48 rakaat. Napa? Lah, sing 8 niku Qiyamu Ramadan. Jadi Qiyamu Ramadan niki enggak kudu 20. Tapi lek salat tarawih kudu 20, mergo tarawih ki artine pira-pira lerenan. Ketika dulu salat tarawih niki entuk 2 rakaat niki terus tawaf. Jadi seneng tawaf. Entuk 2 rakaat tawaf. Lalu Imam Malik di Madinah ndak enek Ka'bah, akhirnya ditambah rakaate. Ngoten. Jadi ngoten. Lah, terus misale kurang niki, lek pengen jenengan diarani salat tarawih niku ya nambeli sadurunge witir. Ya witire enggak usah anu no, enggak usah melok no. Dadi dikarekne, enggak usah melok jamaah. Niku sik salat tarawih ditambeli papat, bareng terus witir. Witir dhewe kan nggih mboten napa-napa. Iya, ngoten. Jadi kalau Qiyamu Ramadan tidak harus 20. Tapi lek sing arane salat tarawih maknane pira-pira lerenan iki kudu 20. Kabeh apik. Ngoten. Qiyamu Ramadan ada zaman Nabi, lalu salat tarawih ada zaman Umar bin Khattab. Ngoten, 20 berjamaah. Ngoten niku. Pada masa Nabi belum ada jamaah, dewe-dewe ngoten. Iki pada masa Nabi, dewe-dewe. Terus salate 8 kok diterusne nang omah. Ngoten. Salat sendirian boleh, monggo. Kanjeng Nabi memberikan saran pada bulan Ramadan niki tidak ditekan, hanya man qoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Sapa sing ibadah di malam bulan Ramadan maka dosanya akan diampuni, mek ngoten. Ora dituwekan kudu, tidak. Oh, nggih. Ngaten. Dulu pada masa Nabi jenis sholat tarawih ki sepertiga malam, bahkan dimulai jam 12. Ngoten. Lek bareng Isya kuwi ibadah tarawih wong lumuh. Terus terang mawon. Mergo selak rono-rono. Ya mboten napa-napa ya, pangancen pangkate ngoten. Lho, jenengan salat tarawih teng mriki 10 rakaat terus wangsul, mengke disambung jam 12 malam salat tarawih dhewe nang omah. Boleh. Apik ae ngoten lho. Rumah ki yo nggih ibadah barang. Ngoten. Jangan sampai didadekne kaya kuburan ngoten. Sholat tarawih dibanding dengan sholat sunnah badan Isya, lebih utama? Oh, ngoten. Ngeten. Salat yang sering dilakukan Nabi berarti itu utama, termasuk qobliyah ngisa, ba'diyah ngisa. Iki luwih utama dibanding salat tarawih. Mula ketika jenengan niku salat ngisa kalih salat subuh niku padha karo ibadah di malam suntuk. Di salat qobliyah dan ba'diyah iki luwih afdhol, luwih utama dibanding salat tarawih. Pahalane yo gede banget ngoten. Lah, jeng lek salat tarawih tingkatane endek, Pak. Endek banget. Tapi endek pahalane akeh, ngoten lho. Jadi ngoten niku, endek pahalane akeh. Gek enek mek pas Ramadan. Lah, mula ngeten, ketika akan salat tarawih niku qobliyahe ba'diyahe jangan lakoni. Lah, kadang-kadang ba'diyahe ndak dilakoni, salat-salat tarawih. Iki mburu kelangan delek malahan. Ngoten. Yang lebih sunah ki dilakoni. Nggih. Sholat tahajud harus setelah bangun tidur. Ngoten. Lah, sholat ba'diyah ngisa niku wektune dawa, sing penting sik ngisa. Sholat qobliyah wektune ya dawa. Qobliyah ki sak durunge harus sak bare boleh. Misalnya qobliyah ngisa belum melakukan. Akhirnya bar ngisa niku jenengan sholat qobliyah ngisa, baru terus sholat ba'diyah ngisa boleh. Padha niate panggah qobliyah. Ngoten. Tapi lek ba'diyah kudu dilakoni sak bare salat fardu. Tapi lek qobliyah boleh sak bare salat fardu. Qobliyah Jum'ah boleh dilakoni bar Jumatan. Lah, umume khotib khutbah sik qobliyah Jum'ah. Niki enggak sah salate. Ya, lek enek waktu qobliyah. Baru terus fardu, salat fardu. Terus baru ba'diyah. Terus lek misale anu qobliyah dulu, bar salat fardu qobliyah dulu, bar itu terus saya salat ba'diyah. Ini ngoten. Jadi ngeten, salat qobliyah Jumat niku lek dilakukan ketika khotib berkhutbah itu tidak sah. Lek salat tahiyatul masjid sik boleh. Tapi lek salat qobliyah Jum'ah dilakukan ketika khotib sedang berkhutbah ndak sah, Pak, malah dosa. Ngoten. Mergo napa? Kenek dilakoni bar salat fardu. Ngoten. Kuwi qobliyah ki wektune dawa, sak durunge sampai sak bare niku qobliyah. Lek ba'diyah kudu sak bare salat fardu ngoten. Mpun awan lho. Mbek. Insyaallah minggu ngajeng kan terakhir. Bar niku kan Ramadan. Lah, kula ya ndak balik belas lho, Pak. Pas. Mekaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil akhirin. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa zakatana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa ta'abudana wa khushu'ana tadarru'ana qira'atan tasbihana wa tam taksabal alamin. Rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah alamin. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim.